Sampyo sakit tak nolak gairah.
pemuda engkau mana sing rupane Terima kasih.
konco podo olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula engkang miturut agama. Ayo rasa dulur Islam sedaya bebarengan hormatara maring piyasenati junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatah Nabi Muhammad kono ngure bareng gelem hormat iso yen ana akhirat kancan keparengan siksa lan laknat geni neraka kang bulat-bulat nanging sing padha gelem nglakoni bareng dawuhe kanjeng Nabi iso yen kita tumeka ing pati dikancar swarga kang edi. Ono ing dalam Quran terang jamwe pangeran bila sedulur kasatnya periksa bukti enggalan indah agama Islam kang luwe utama iku dadi kewajibannya. Raga kang kajiret tresna linalita liik jiwa gegandrung parasmu yai orang gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngabot tak lakoni nampa kasunyatane tresno oh.
hati.